Guys, saya gawe ulah guys, pligisan 5.000 nggawa papan cor-coran. Gas tak jujuli sik ya. Oh. Pangeran Gulung kok ditantang nggawa papan cor-coran. Ora iso gagal. 2.000. Wah, bandel no memet. Harusnya sah lho ton. Ini Raisa gratis lho ton. Ya. Saya banyak Ya. kok kita. Ya kok sorry kok lho nang kono aku ra ndelok. Empat sayang. Oke, tambahnya mai. Di. Capek. Oke, kilo guys. Mangewu lho. Sak lunye kok ngene. Wis gak telu lho. Tak kasih Bonus 5. Bonus 6.